Kang Sinedya Basuki ingkang kaesti marwakane carita Surat Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya kinarya hanyembuh drajating bangsa kira tekeng Duksina wayang Purwa Sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mamardira ing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan dongeng kuno ngemus rasa yen linaras saya karaos mulat sari rohang rasa wani proing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jarma ngilokaca jarweh wis sinakup caing carita ala becik wis gumelaran jroning pakliran yaiku kang sejati nawirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darmi Kartika pinurba kudrating kang kawasa sariratirang Tribawana para ing tenging Duksina gilir gumanti tanpa kemba teman dadya petangane dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangar tumakarga sinirang Bojawating Krembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga Burononom yang Burontaya dadya bebranaan kang tanpa wicalan jalma menungsa tinitah priya wanita sponta-pontanut golonganing bangsa dewi-dewi Panengger Budita ingkang kaeku adidasa Purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasungane ngakasa kirawiting samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang grupiting dalu sawangke yekti ingkang sinebat gumlaring pretapan Sukalima ya ing Sukapanca winastan Sukalima krana do ing muni ana wit suka jejer 5 amatesna kirarya pambukaning Kanda Saratri mangke awit upaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa lah sinten ingkang mangaswama ing mriku yekti ingkang peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana tupanita ingkang mumpuni saluwiring aguna wasis kiteng esti kestik paningali buntas kawruhe mujuri sajuga sang tapa nedhangipun lenggah wonten ing pendhapi Sukalima kadhep sowanipun ingkang putra Bambang Satama kedadak nampi rawuhnya pendhita saking pertapan Talkanda nenggih sang Mahatma Resi Wara Bisma ya sang Dewabrata mila daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas maraning indra ingkang dereng kababaring lisan
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Puspiteng udana miang banjara saroro ranggeng manik Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo keluaran lerki lat sisiring dadet wimbuh kakondom inggih katiuping samirana mandra saparon mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Gandong pleguduk manyar-manyar. Anakku ngger Satama. Dawono marang para cantrik-cantrik saka lima supaya padha sumene. Merga iki pertapan saka lima nampa rawuhe pepunden pendhita ing Talkanda. Purnawa bakal ngacarani panjenengane ingkang wiranto ing pakurmatan ya Sang Adi Penemban Begawan Bisma Satama. Ih, kula nun. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Lole. Duh Sang Adi Penemban Talkanda. Jimat pepunden kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Kanugrahan ingkang tanpa upami dene Paduka Sang Maha Resi Mahatma Wara Bisma kepareng rawuh
wonten ing pertapan Sukalima mriki. Kepareng kula ngaturaken pambagya. Ngaturaken pambage panakrami saha ngaturaken sungkem pangabekti penemban. Tung Ilahing. Astu nama sidam mugi rahayu sagung tumuwuh Resi Durna. Yo. Antuk pamuji mulan kasembuh payomaning Hyang Agung lulus raharja praptaku ana ing pertapan Sukalima. Mung wae astutiku katur ana ngersamu. Oh nggih. Sangat anggen kula mundi mugi dadosna jimat paripih caya nur cahya tego kayuanan. Lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi? Dene paduka kepareng rawuh wonten padepokan kula suawi lajeng kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta nilengaken karna manglongaken jangka. Murih trewaca anggen kula nampi sabdanipun Hyang Adi penembaning Talkanda. Andra ingkang puspita rum kasiring samira nomrek sekar kadung ngas kandanyo maweh raras ratnaning diya Ilahing astu nama sidam Resi Durna adoh saka Talkanda aku prapta ning pertapan ya ing padepokanmu iki kejaba tuwi kawidatanmu aku mung bakal miterang merga yen tak sawang-sawang putu-putuku pendolan Kurawa sawise wis 3 taun puruhita marang sliramu wis akeh undhak-undhakane racak ya wis padha pinter ulah kridaning adilogo ngembat watang sak dhuwuring turangga pun clanggada tangki sing curiga miyalu maraping Warastra uga prigel meranata gelar baris tegese pendolan Kurawa kena tak jagake dadi satriya kang perwira lan sentosa Sumbaga Wiratama ingkang ngadeg jejeg ana ing tengahing adil Resi Kumbayana. Penembahan sampun ngantos kladuk anggen paduka ngalembana dhateng kula awit kula ngrumaosi menawi katraju katimbang kalian paduka Sang Wiku kula tasih cingkrang ing pamawas tumeting kawruh. Aja ngono Durna, aku mung pengen ngerti paugeranmu apa lan pewatonmu piye nggonmu mulang siswamu mula babarna kanthi terwaca Durna. Duh Sang Premban paugeran miwah adeg-adeg anggen kula nularaken ngelmi kasektenan kaprawiran dhateng para siswa. Menika sekti wonten 3 tataran. Inggih menika sunggal trampil kridaning ulah perang pupuh. Ingkang angka kalih ngrembakaning nalar tumangkaring pambudi. Lajeng ingkang angka 3 lungiting pangesti. 3 perkara kuwi. Inggih. Babare kepiye? Sepisan
Mampir olah gegaman guna kasantikan lan keprajuritan menika pancen dados ancasing gegayuhan nanging sejatosipun sedaya kawruh kaprawiran kala wau menawi kinarya anggebyur telenging paperangan cektosipun tanpa daya menawi mboten kanthi linambaran tumangkaring pikir muluring pambuti senadyan sekti mahambara paribasan otot kawat balung wesi tangih kuwi ngraosaken mengsah menawi mboten linambaran peteng ingkang permati mangka sagedipun metang kedah mulur nalaripun lan jembar wawasanipun menika banjur siswa gayuh kawruh kok kudu linambaran lungiting pangesti kuwi sing mbok karepe kepiye penemban lungiting pangesti menika dados pancatan anggukah dhateng daya luwih ingkang dumunung wonten ing sarandunging angga jer daya luwih menika ingkang nemtokaken ungguling kaprawiran olah kridaning perang lan guna kasantikan tumrap mangkaling nalar daya luwih menika minangka pambuka meninging pamawas pratiti sing tumindak dene srananipun gugah daya menika muhung kinantenan tuaja ing panemban tuaja ing panembah linambaran laku brata anut kabisan lan kadewasanipun piyambak-piyambak menawi sampun kuwi anggayuh tataran menika ateges para siswa kula saged njombahaken lakuning lahir lan batin ingkang dados tok sumbering aji jaya kawijayan niku bebasan ingkang cinipta dadi sinadya teka duh sang resi sasampunipun kula babar cacahan anggen kula mucal dhateng wayah paduka Pandhawa lan Kurawa samangke lajeng kula aturi nintingi menggah leres lan lepatipun menawi patrep kula dados guru menika kirang pranani ing penggalih paduka monggo kula aturi paring pidana dhateng kula pun Durna penemban sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri kumulung angra empak katri gumulung mangrempahing wadya kurta kurore kakiri-kiri kurta kurore kakiri-kiri gumrekut makut mangajab ilahing astu nama sidam bejo kemayangan dini putu-putuku Pandhawa lan Kurawa winengku dening Dwija ingkang lebda ing reh agalan alus Resi Durna suka bombonge atiku bebasan kajugrukan pukir sari kalepan samudra madu persasat kaya wis ngincipi mulyaning kasuwargan putuku Pandhawa lan Kurawa menawa wis tuntas gone gayuh kawruh yakti bakal dadi satriya pepunjuling jagat pepedhinganing janma unusaning titah mula banget ing panarimaku ya Durna malah yen tak wawas sira bisa njunjung kaluhurane trah Saptarga lan kawibawane negara Kastina ya nganti kaya ngono nggonmu nglawentah marang putuku Pandhawa lan Kurawa banjur saka gedene lelabuhanmu saka kebecikanmu sing kaya ngono kuwi mau nggonmu dadi guru mbok rewangi meres kringet banting raga ngasah marang lantiping pikir kaya ngono kuwi pancen gawean sing ora enteng Durna banjur pinangka tandha piwalesku marang Durna aku kudu kepiye sira bakal nyuwun bebungah apa Resi Kumbayana nyuwun sewu penemban nyuwun sewu babar pisan kula mboten badhe angan-antu kekucah utawi bebana menapa kemawon babar pisan mboten jar menika inggih sampun dados kewajiban kula ingkang pinangka dados guru nanging kula namung gadah panyuwunan sliramu darpe penjaluk apa nun sewu
Kula namung nyuwun kawigatosan saking para pangarsaning praja pejabating negari. Gandeng kula sampun mucal dhateng putra-putra Ngastina kanthi saestu nuwun sewu. Kula suwun migatosaken dhateng sekolahan kula menika sepisan. Yang kaping kalih saben-saben sekolahan menika nampi siswa-siswa enggal. Lan saben ambal warsa kula suwun dipun gelaraken kabudayan wujudipun ringgit purwa kados kalenggan dalu punika. Niku kedah niku. Namung menika panyuwun kula, Jar menika nggih kangge dandani budi pekerti jati dirining bangsa. Oh, Durna. Ilahing asnu nama sidap Durna ing kene iku dadi guru sing kewajibane mulang babagan kasektenan kadigdayan. Parandene kowe isih kober mikir marang endahing budaya sing pancen dadi jati dirine para bangsa. Yo, bab iku samangka bakal tak aturke ana ngersane sing kawokan. Dura lan gandeng kalenggan iki wis cetha lan wis gamblang paugeran sarta dasarmu nggonmu mulang marang murid-muridmu. Bisma wis ora bakal tida-tida maneh. Mula yen nganti aku mung kesuwen mapan ana kene, mengko mundhak malah mung ngrusui utawa ngregon-ngregoni. Kamangkono aku pamit kundur ing Talkanda. Aku wis lega. Tutukna nggonmu mulang tindakna kautaman sebarna ngelmu ingkang piguna ya Durna. Oh, nggih saged dawuh. Senongwati jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra hae ono bal lumut ambek
dedenceng-dencengan loleh Adi Aryoso kuning kang rawuh sami manggih Karaharja to Dik Patih inggih pangestunipun Kakang Penemban wilujeng suwan kula ing pertapan Sukalima pawan rawuh paduka ingkang putrapun Swatama ngaturaken sumangkeming pangabekti iya Gersatama tak tampa ndadekke bombong rasaku pangestuku wae tampanana ya Gersatama inggih sanget anggen kula mundi Dik Patih semengko pengawak Bajra lajeng wonten wigatos menapa niki Dik Patih rawuh wonten ing pertapan Sukalima inggih Kakang inggih nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikaning Kakang Penemban nggih mboten dados menapa kula menika pun kulina dirusui kok Dik Patih pun mboten napa-napa wonten napa Dik Patih wonten napa Kakang Durna kula namung ajeng nanjehaken yen Kakang Penemban menapa siyos anggenipun badhe ndandani ngadani pendadaran ing Sukalima nggih siyos Dik Patih siyos pripun niku pun jelas siyos poster sampun tertempel di mana-mana niku pun jelas siyos Dik Patih siyos merga niki pun dadi padatanan pernatan paguron Sukalima yen pamulangan niku pun ngancik akhir tahun ngoten niki kudu diadani pendadaran utawi ujian lah pripun kersane Adik Patih Haryoso niki pripun kersane nggih lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan rening cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru makmur mapan ana negara Ngastina nadyan kados pundi sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban lan kawicaksanane Kakang Durna pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa ing mangke saged unggul juritipun Kakang mboten sah dadak wang-wang mangu-mangu yen to Kurawa niku panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa ya unggul jurite ya unggul bijine cethane bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina menika pun niku mang penggalih lan niki pun kula betake karemenan sampeyan niki wonten werni-werni niki enten gula teh lajeng niki enten rokok nggih enten niki baku nggih enten amplope ya kandel tur niki nggih amplop awan bengi niki pripun Kakang Durna pripun mambeksan para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata lole Dik Patih njur kula niki manganggep guru sing pripun Haram ayo saniki oleh-olehe kabeh digawa mulih niku mang gawa mulih rumangsa sampean apa dadak gawa oleh-oleh barang apa-apa terus digawa rene ayo gawa balik kabeh lho niki niku ki minangka wujud katresnan lan setya bektine Kurawa dhateng Kakang Durna pinangka dadi guru ora kena biyen jaman aku kaliren wis do meneng wae jaman aku ra duit wis ya do meneng wae aku jaman ora duwe duit malah tetep disilih duit diutangi bareng saiki aku dadi guru mangsane arep pendadaran kok terus dong gawa gula teh yen ngaten malah dadi cetha nek sampean niku ajeng nyogok kula to
Sampeyan ajeng nyogok kula. Ajeng nyogok to kula niku tukang nyogok Dik Pate. Kula niku tukang nyogok kok ajeng disogok nggih mboten saged. Mboten saged. Tur malih ngaten nggih Dik Haryo. Pendadaran putra paguron Sukalima niki sejatine mung kanggo ngukur spirata bobot njaba jroning si murid ngone padha ngudi kaprawiran marang aku. Dadi Pendhita Durna kudu nindakake adeking guru sejati. Kudu tumindak sing samestine. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Nek elek tenan ya kudu didandani kabeh. Ben supaya domu genan tabeni nggone sinau. Nggih. Nanging Kakang Durna kudu eling. Yen Kakang Durna niku saben sasi diblanja. Gesange Kakang Durna niku wonten sangandhap genderaning negari Ngastina. Kula aturi eling lho Kakang, kula aturi eling. Eling. Jaman sakniki niku golek gawean niku angel sakniki. Nek nganti dilereni nggone dadi guru. Nuwun sewu jur Kakang Durna arep dhahar napa? Pun niku mang penggalih niku. Lole nuwun sewu Dik Pate, nuwun sewu. Jane kula niku nek yen mireng rembug sampean mung mesem, mung tak enjepi kok. Mula yen mboten ngerti niku mang takon. Dik, kula niku wonten Sukalima niku jajaring guru. Sampean prisa mboten? Guru niku napa? Ha, guru niku genah wong tukang mulang to. Ha nggih, bener tukang mulang. Nanging guru iku anggone mulang kudu awewaton bener adhedhasar adil. Kudu tresna marang murite ya sing derajat apa wae, mbuh murid mau jajaring Nalendra apa satriya. Lan senajan wong sudra sempali, loro saudon telu saurupan. Katresnane sang guru kudu padha. Dados kaya kula dadi guru ya ora kena mban cindhe mban siladan. Ora kena pilih kasih kabeh kudu tak padha. Kose. Kok sampean beda karo sing wis-wis to? Monggo Pendhita Durna niku nek ten pundi-pundi pun kondang eleke lho. Kok dengaren sakniki dadi apian kaya mangkono kuwi. Kok dadi kaya mangkene iki to, Kang? Loh. Apik karo elek niku lak ya gumantung lakone. Apik karo elek niku gumantung danane. Anggere ora dinae dana ora muni. Anggere ora dinae dana ora didolopi. Napa malih? Kula wonten mriki niku kudu nglenggahe pinangka jajaring guru. Dadi aku kudu apik tenan. Pun sampeyan ampun gawe pengaruh kalaten kula. Mang bali. Ya. Sajake Kakang Durna wis ora iso dijapik. Ya, titenono wae Kang. Anane pendadaran mengko nek nganti Kurawa kalah karo Pandhawa, Sengkuni tetep arep gawe karti sampe kok gawe elek jenenge Durna.
Puntasena Permadi kembar anak Mas Kurupati karo Dursasana kabeh wae. Ora tak bedak-bedake kula lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya swanana ngersanipun Bapa. Mapane iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Nggih. Lajeng cumadung dawuh Rama Panembahan nggih. Kados pundi Bapa Panembahan? Ngene ya, Nger. Oh, lan kabeh wae iki pendhataran Sivasaka 5 wis tumapak wanjine. Sedhela meneh bakal tak ayati mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu. Nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Ya iku siji. Pendhataran iki kudu dudu papan memungsuhan sejati, nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira undu-unduane nggone padha mbeguru. Loro. Sing melu iki ya mung siswa-siswa paguron saka 5. Liyane murid saka 5 ora kena melu. 3 diwenangake padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gegaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. 5 adu karosan kudu ijen padha ijen ora kena keroyokan. 6 kabeh kudu jujur ora kena goroh ing bab cacakan apa wae. 7 nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah ora kena diteter. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. 9 sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena mendem. Kae mburi dhewe kae. Dursasana iki biasane wis nyepake. Waduh, konangan tuh tak campuri bensin. Tak campuri pertamak mulak terus mulek-mulek. Bul ra oleh wah pahit. Ora kena Dursasana ora kena. Nger, yen sekirane wis padha cetha, nggone padha nampa dawuhku, iki mengko tumule enggal padha tindakno manjenge glangkang payudan. Durnaina panalinganira lumacaring ratri dinenggak jangganira dening Sang Tresna Jumana. Inggih kados sampun terwaca dawuhipun Bapa Guru. Waya ngestake dawuh Durna bapakku, Durna guruku. Mbok pilih tasih wonten dawuh malih Bapa Panembahan. Pendhataran iki kawitan sekolah panah utawa panahan. Kae ana wetan manuk emprit sing wis tak tangsangke ana ing wit kendayaan kae nuli panahan. Mbuh Pandhawa mbuh Kurawa sapa wae sing bisa manah manuk emprit kae nganti bisa natas mripate manuk nganti bisa bolong mlompong. Ayo kuwi siswa sing tak anggap lulus. Inggih Bapa. Yen mekaten nyuwun pamit Panembahan. Oh inggih nyuwun pamit Bapa. Nadyan Purma Permadi ugi nyuwun pangestu Bapa, nyuwun pamit. Aku njaluk pamit Durna bapakku. Aku njaluk pamit pangestune Durna bapakku sing tak suwun. Anak-anakku Nger, kabeh wae ingkang padha surti ting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa.
aja meri aja sumelang. Mergo kowe iki isih bocah. Sesuk mangsane ana wektu wirunggan kowe tak ulang dhewe ya ngarsa tama. Inggih, inggih. Saestu nggih Rama. Jalaran kula inggih kepengin dados tiyang ingkang sekti kados para satriya menika. Ya, aja sumelang, aja sumelang. Neng sesuk tehku mulang kowe. Sesuk neng olehku mulang kowe, ya. Inggih, inggih. Wis, saiki cara ratu mono aku arep kondur kedaton. Ning kuwi cara ratu. Pun Bapak bakal munggah ana sanggar pamujan. Mula dawuh para cantrik saka 5 supaya padha muni gendeng utawa ladrang Santi Mulya. Kanggo ngiringi utawa ngurmati pun Bapak. Ya, Resi Durna. Inggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Cantrik saka 5. Supaya padha mungel ladrang Santi Mulya. nggon gara-gara iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh iya adiake. Iki karo
Mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, dudu tekamu. Aku ya omong ngono kuwi. Padake kok. Arep tak geluti mau ki terus bar foto mau ki jane iki. Iya, ayo gak diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Walibuan jam 10 ki wis gak santai. Ha iya. Isih suwe, isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atre suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Mas Lintang. Wah, Gading. jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wau dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh lah, wow kena dugi mriki kan Iya, kita Dek, vote bareng. bar toh Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Kena bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki Iya. iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik mos Dik Lintang ngaten. iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Loh, kok ora Lah, dicolne kok ora dicolke kepiye to iki? Loh, Lah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Lah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya toh ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Lah, iki kayak kepiye? ngono. Lah aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak dicul ini di tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus njuk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Kayak ajeng niki riyen apa niku riyen sik di Manut baca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh, nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Oh, Panyuwunan nggih. lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek drekan. Pripun Ini apa to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari Dari D. ya toh
ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lu kita. Nggih, pokoke mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. M Y. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu napa niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah, Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya. Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget ya iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng separo neng buka. Apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang. Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa nggih. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih nu Apa sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya Nggih. yang duet-duet dulu apa Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Anu, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku dadi ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Do entuk hiburan iki ngene iki. Do seneng banget. Rumahsaku masa Kok muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati Oh, ya oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri Wah. sama kita ya. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas Ah, ya. nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan riyen? Jenengan rumiyin mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sangat. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ini. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Eh, Wah, malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lalat-lalat iki ya, ngaten iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu bana dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro iki? Semene ngono. Tuh, sinten? Kula napa? Wah,
Tesing anu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya bolero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja bolero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih Oh, nyetut lah aku tuh masih ngenteni aku. kompak ngono. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Gading Iya ini. ya. Ini kalau habis Besok dipijetin. Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. aku ngajak tetep ngajak di lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kat mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok se Kenapa? wis Wow. anu sumuk. Sepiro ki mau? Nah. Sopo Kamu sing? kok grogi to Mas dari Ora tadi mboten nembak? grogi. Lah pripun? Niki enten sik bengok-bengok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap pada terupa. Kula niki. Nggih Mas. Amung ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Ngano Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? Kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Lah, kuwi Enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Oh iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku ki berarti. mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Gampang. yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Apa tuh, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya? langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR?
DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mak? Ya. Salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Toh. Nah, nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi rasit apa wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya, Ngaku main nek wit kambil wae apik kok. Oh, kok kambil ngono. Tan kena ati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas? Langgame duet. Nggih. Buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho ning kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat, pamiarsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak Niki Memetri Desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. Metri Dusun. Nggih, Wah, merti nggih, dusun. Merti Dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan. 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 Nggih, warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, tambah kebak, pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, amin. Sampun. Duet ya Mas Oh, ya. nggih. Oh ya. Piye yo aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatani kelakon seprene anggar-anggar gandra pepindane malah banget tresna Pondo tuturupa Pengatine hati ketaline pepindane mimilan mintuna wis jamak lumrahe yen wong urip cobalan gedeni gede subrade tindadak dadi Iya. Aduh, tiba apa ku? wengi dadi ati wong prasaja luhur
Gimana Mas Ya Gede? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan Capek mboten mau banget. mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe dong apa kowe iki? Kowe dong apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahir kepedene sadaka mati momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko. Nggih. Saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tipul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Nerek mangayu bagya merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oh, nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak Apa wis kok. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang. Lah piye Ya, toh? ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Terus sak niki anu nginggake Mbak Elisa sak niki. Mbak Elisa. Nggih. Oke. Nggih. Yuk kancan-kancan njaluk. Nyong sepote. Sawote apa? Nangis sajroning Ojo lali pawalingku uga mana kembas janji-janjiku aku kang setia
ngenteni nganti Jas, Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Mas Elisa. Gading, Mbak Limbok, Mak Cange. Nggih, sugeng dalu. Bintang Kairo. Iya, selamat malam juga Sugeng Dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya, dari Kediri. Iya, selamat datang ning Ngayuk yuk ya. Ngayuk Jakarta. Iya, Ngayuk Jakarta. Sumbeng po ya jane iki. Kok Sumbeng? Iya kan Sumbeng orang kayak Sumbeng gini. kan bilangnya ngau. Enggak, itu bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama bindeng beda. Bindeng. Bindeng. Deng. Bindeng. Ya. Bukan bindeng. Iya, Bindeng. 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 Heeh, bindeng. Bindeng. Deng. Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae batagor karo siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapatnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan jadi JJM. flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng? Iya. JJM? Pernah ya, kita Iya, pernah pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen. Jalannya peteng soalnya. Oh, jalannya peteng soalnya. Iya. Oh, diajak jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa kita Apa jajan-jajan itu? Kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh, jajan susu sama roti. Iya. Masih ada gitu, beliin susu sama roti sama Iya. jajan. Beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg burung? Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja, Ya, kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Hah? Geblek. Aku kok nganu kok ngerasa nih iki. Geblek. Geblek. Nah, itu Geblek. makanan Jogja Kok harus geblek? coba. Ya. Ya, kalau ada agak ngalor setete itu daerah Satiti. itu ada namanya kaget getuk. aku. Getuk. Getuk. Ya, kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya, ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertos sih. Kowe makannya dolanan. Kayak nganu Nek numpak ngene-ngene motor. dhewe iki panganan ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Kidul. Ya, Ampun. itu ngajenge ler itu kan Kidul. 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 Ya ampun. Di sana ada makanan truk bintul, tanya Mbak Ika tuh ada ya Mbak Ika? Truk bintul itu dari Ketan ada kacangnya. Itu daerah Gunung Kidul. Ya besok kamu bisa tuh sama Mas Gading nyoba-nyoba besok. makanan di daerah iya. sini Iya. ya, macem-macem. Nah, Iya. ini kan kota ya. Kalau kota ya itu gudeg. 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 Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh beda. Beda. Gudeg sama gudeg. Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budeg, itu kamu. aku budeg. Oh, ada juga itu budeg. Apa? Kalau dikukur-kukur, itu ada keluar. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, Mbak Nuwun niki kalih menyapa niki kalih Iya. apa namanya sambil menyela minum air. Menyela minum air. Ya kan kalau ya. namanya kita menyuguhkan sebuah apa tontonan, Tontonan, iya, betul sekali. tatanan. Nah, iki Iya. mau nenggon lakon udah ada tuntunannya, ada Sampun, tatanannya. iya. Saiki tontonane. Tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat sejayan masyarakat masyarakat wonten Gejayan menika Ya Allah. supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah aku Ya ora iso apa? ngrasakne Mbak bosomu ki Mbak. Piye? Ya, Cara Kediri mudah enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendeng ya apa? Gendeng itu gila. Oh, gila. Oh, aku pancen rodo gila tapi ora pati yo. Separo. Padahal pripun Pripun? iki Mas? Pripun? Separo gendeng. Sini jenengan radi-radi ngeten iki to. Sak dalange Mbak jane. Dalange ya malah saya iki. Nah, kalau
dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang nggak Iya. gendeng, Iya. itu nggak ditanggap. Loh, Dalang kok kudu bisa? gendeng, sing nututi dalang iki, yoga Iya. sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lele kamu ngatain semuanya gendang. Iya. Terus yang nanggap kita itu gimana? Gendeng, Heeh. koclok, kamu pekok soalnya tadi Eh. bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Siapa tadi kamu tanya? Heeh. Yang nanggap Ya. gendeng, pekok, koclok, Ayo, kemudi Apa? apa aku ya arepe? wicaksono. Wah. Soale gelem gelar dinggo wong gendeng, koclok karo pekok, dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Wah, menika sik Luar nanggap biasa. wicaksono. Tak kira lah arep mbok jelontrokke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya Panjenengan kok pangejeng-ejeng. pangajeng-ajeng itu adalah harapan Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka Apa? pepak Boso Jawa ya. Kamu Oh, iya. nggak ada ya di gen Alpha, Gen Z tuh nggak ada ya pepak Boso Jawa. Ada. Ada. Iya, itu. Kayak kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kue kudu ngajeng Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. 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 Ajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ngajeng-ngajeng ngosep dhuwur Hei. langit. Bermimpilah setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Iya. Dadi nek iso apa sing dari harapane, cita-citane sedaya Iya. warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Iya. Muga-muga sakita kasembah. Iya, gitu loh, Dong. cerdas sekali. Kandhane. Masih omongnya rapati cetha ya jan iki. Wah, aku ki mbok ya. Aku lo turun Pak Lurah. Pak Lurah lo udah doktor ya kan? Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah iki ya, Pak. Wah, Dongak-dongakno, Pak. amin. Dongak-dongakno, Luar Pak biasa. Lurah. Jarang-jarang ya Mas Dalang ya. Ada Nggih. sinden terus cerdas seperti Mbak Oh. Elisa dan mau jadi dokter ya Mbak ya. Mau Iya, ya. mau jadi dokter Oh. hewan. Hewan. Wes sampai dokter atau bayi hewan burini. Ya, dari dokter. Muga-muga Dek Lintang juga bisa monceng. Amin. Ya Anggone aku gini-gini budaya ya. dulu yang ngomong kan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada speechless gimana gitu. Oh, speechless. Bedanya Bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya, kayak jadi anaknya gitu. Iya, jadi ada yang merestui. Iya, gimana namanya? Apa itu Oke. namanya? Jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman warga Laras juga. iya. Ini kan istilahnya juga anaknya juga gitu Iya. kan sama warga. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana aku, ya? aku sebagai partner gitu kan, sebagai Nah, kakak. Aku kalau merestui. kamu kok. gimana? Aku merestui. Oh, kok. masa? Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran Jodoh wis di 10 tangannya tahun Tuhan. ras itu. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan Berat. awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Nggak tahu ya, nggak tahu. Kalau itu soal itu nggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Oh. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih apa atur panglipur ya Mas Nggih, Gading. niki ganteng Apa? WA Apa masuk mendesak? lagi nih. Apa? Si eling-eling Banyumas ganti Eling. lewong bupras Ya. Mas. Ya. Nah iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duite wis tak titipke Kiswan mau. Kuwi rada buruk lho kuwi. Om Keswan. Ngomong tekan ngene Mbah Wito iki. Wis wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duite wis tak titipke Kiswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gimana? Gading? Gimana Om Keswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Keswan? Dibawa Om Keswan? 300 e. 300 Mas. 500 jare. 1 yuta lho Mas. Nambah-nambah wae iki. Dan mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari
pinter. Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. 750. 750 Mas. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kocluk. Oh. 750. Kok Ayo Om Kisman. Nah, ke sapa? Oh, ora ding dipek ngono kuwi biasane. Oh, Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya 750 tekan kono mung 50. Heeh. Lewat piro dhewe iki? Talangi teles e yo. Niki terus enten melih niki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, matur nuwun, maju terus. Fansnya Bu Prastiwi Wah, banyak oi. sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Oh, banyak sekali. Kandian yang Nona Prastiwi. Nona. Ya. Nggih, tadi dari Tante Tanti, itu juga dari Urbana. Ini Nggih. hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya iya. Niki lho. enten caping gunung lho niki. Capek gunung juga Caping ada. gunung juga Nggih. wonten Ya, nggih. oke. Yang mana dulu? Caping Mbak gunung riyen Elisa. apa pripun? Capek gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh duduk nggak apa-apa. Oh, nggih, Nanti terima nyanyi kasih. lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir, digilir. Mm-mm. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lo 10 hari ini. Mm. Spesial untuk Gejayan. Oh, sinden warga laras komplit 10 jasa. Oh, niki nggih Om, masuk niki lagu Podang Apa? Kuning. Ya ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh ya, Nggih. Mbah Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya. Ada lagi? Pun sampun niki Oke, sampun. caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyen. Oke, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan, alhamdulillah Nggih. nanti bisa ambuh tambah-tambah anu berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Sating sumpena sumusuping rasa jati. Sinegek ingkang sami suka parisuka gentika capo ingkang wonten sanjawining pakuwon pendadaran suka lima Patih Arya Sengkuning Ngawi dhateng Raden Krupati miwah Kurawa sulah nyopating bleber pating brudak kaya waduh kaya apa ya kaya tirta mblutangane daratan. Wan.
Mundur sang Rakyana patih undang ing Pradya sawega Posur tambur miang suling pepanden taludak miya pandira kakandha mawarna warna pindha calatyana seri kauryan Angger Kurupati pripun sing didhawuhi Kakang Durna paman Bapa Durna dinten menika ugi siyos ngawontenaken pendadaran siswa saka 5 nanging jebul kathah pernatanipun lah pernatan kuwi pernatan utawi aturanipun napa mawon nggih antawisipun sing tanding kudu murid saka 5 utamane para pendolan para Kurawa sing nomor 2 diwenangake pamer keprigelan kepinteran kadigdayan 3 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati nomor 4 adu karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyokan 5 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa 6 sadurunge padha tanding iki ora kena mendem lho kok ora kena mendem iki kepiye wong kowe wis tak cepaki akeh banget lho iki lah niku yen kula lho Mir nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati niku nek kula malah sing kudu tenanan aja kok meng lara nek perlu Pandhawa diajab patine nggih kok ngaten niku pripun paman lho pripun to Kurawa ki cacahe 100 nggih to nggih gane peman bakal gawe karti sampeka gawe rekodaya supaya para Pandhawa padha ringkih lan diajab patine merga yen Pandhawa wis padha mati Angger Kurupati mangke ingkang jumeneng nata ing Ngastina lah Kurawa kabeh melu mukti pun tanggap to Angger Kurupati nggih sampun paman nanging kula nyamaraken dhateng sagetan adi-adi kula para Kurawa awit salaminipun pamulangan Kurawa niku mboten sami tegen mugen nampi piwucaling guru nggih lho niku man sing bayang niku niku mboten enten serius nek pembelajaran niku man kula nembe mlebet kuliah kula tinggal turu kok man ragi PKKMB tak tinggal turu man ngantuk man aku man wis to kabeh mengko iso dibudidaya iso direkodaya sing baku lingku mau nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati kuwi malah sing kudu tenanan ngantem ya sing tenan gaman ya diseni wisa racun pun mang tindakke nggih paman Dimas Dursasana pendadaran wis diwiwiti kawiwitan sekolah panah supaya manah pepetan manuk dawuh adimu Kartomarma supaya maju dhisik Mas le Kartomarma wonten dawuh awe maju dhisik iki ngesuaken dawuh nyuwun pangestu nyuwun pamit